sari rawuh madhang kulaw panjenengan sedoyo para den sasunggu mati para pepunden para sesepuh saha panjenengan sedoyo sakit gempa wonten eida lemikun Bapak sutrisno saperlu maharikyo adi coro tedak siten inge adik santrio maturakan gilujen rawo uki maturakan agungin panuwa awet rawo ibar panjenengan sedoyo poro rawo egangin normatan kulo egang jinin jerminongko prono tajara kabarango bedi katurakan bunga. para bapak ibu ingkang kinurmatan Bapak adi joro ingkang kawula dipun boten adi joro tetan kita. Wacana adi joro ingkang pungkasan inggih menika panutup. Mekaten menggah renten mangga adi joro ingkang sedhu lumampah waosan ing kekalenggahan menika. Mugi-mugi adi joro ingkang sampun karantan saged lumampah kanthi rancak baru barokahipun pasti. mengerti wakdal engkang sampun dungkap siang Langkong prayogi menawi adi menikah menikah engkau dipen wibiti Demapak wakdal eng adi jara engkang kapi sebisan indi Semoga adi menikah meniko dipen kanti wawasan basmalah kalau dari akan Bismillahirrahmanirrahim Matur nuwun, ganti kanti wawasan basmalah kalau Addicaro sambil memmbah kawi saya bersama sampai. Menggah adicaro ngkag kamen kalh hingga mekah agar pambagian luju. Jumatam Panjenipun Kapak Suarman, Minohor Sulesarirani dipun Pulauwarga. Hotel Soho Sasono Kasumpang gakak. Matur Nuan Keaturaakan Jumatam Panjenanganipun Ka Superarman ngkag sampun paring atur Pambagian hancur. Para rawuh ingkang minulya, adicara salajengipun inggih menika wasit adicara tedhak siti. Ingkang sepisan inggih menika sang komandan. Padaringanipun Bapak lan Ibu Sutresno sawan sukma dumateng tiang sepuh kekali Nuwun donga pangestu, mureh anggenipun Bapak lan Ibu Putra manggi Bila kesanipun malungso kawinitang sating suki Lang benjeng langsor balik datang disiti utawiku Kanti pangajap benjeng mengendawi Sampo ngajek yang pemberian aku Sampo kata yang aku Ngeriksa lestaranipun Kapan tika ingin menikau Wijian wang telah disengal ke anak pak cendek Sampo wang eseng temen kakak di menunggu kakak sampun sama weska warna-warni konggongi pot pintu bagi-bagi adik sadria tansahkan simpungan pitulungan pustir kakak kata idungan ikang pak kundang-kundangan kakak kandung kakak kandung anak ke sukiya ikang putro sakit ngadengi atapengkabu nalik ke luar panggung kakisara kakak engkau kaping enam inggih menika milis dolanan kata menika warni jenis dolanan engkau sampun cuma wis kandis jenis buku, menter mewah miwah arta dolanan engkau dipenuhi menikau gama-gama kandis undi mangkai atas ugyal satgan gemi mureh sampun yang ter udi-udi aja cara salah sempoe menehi kawigunan sarwa dina so ageman ingkang endah ramila adik satriya sowan dhateng eyangipun tetalene sami adat kanti adat ingkang rinenggo gedhang raja mewah cinak keping asli ning gedangan manggih raharja lan mugi tansah nampi barana minangka saperangan sok temyu wonten papan ingkang ketika berlambang sakit berkawes hingga menikah lain judul dan serikot jagung, sagung orang tamu hingga menanggung yang takut menanggung tanpa hingga dicara menikah sanggung pulau minoko berlagak joroh ini kuanteng untuk pagi terserah kiram yang sudah siap pulau unyuan agung yang tak langsung langsung bangga adicara menikah diperbukasi wawasan hamdalah sesama Alhamdulillahirobbil cekap Semantan Sa Tu Akhir akhir kalam Wabilau bin Nabi Waldayya wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh